Music Kang Sineng Kuyung Randy Audio Profesional nggih ingkang dipun pimpin kalian Mas Krismo nggih Krismon nggih bareng badhe ngaturaken salam karahayon keluarga ageng Kosmos Musik katur dumateng para bapak para ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, salam sejahtera, salam kebajikan, namo buddhaya, Om Swastiastu. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajmain. Amma ba'du. Rahmat tentrem rahayu saking nugraha winasane Gusti Allah ingkang Maha Welas lan Wasih sanidya langgeng tumedhak tumantuk lumintul kajiwa kasalir wonten jiwanto panjenengan sedaya dalaskan kula mliginipun keluarga ageng Ibu Wartini Mas Bagus Prasetyo Saklowangsa Waradin Sagung Dewati Widodo Niskala Rahayu Satu dumateng para sesepuh bini sepuh ingkang anggung mastuti dumateng pepoyan ingkang utama ingkang sadu pantes pinundi-pundi dalah kirabekten dumateng para haji sepuh para wasis para sarjana sujana sujananing budi para labuh-labuh purna karya ingkang sadu pantes anampi wahyuning kasukapan nggihipun katur dumateng Mas Bagus Prasetyo ingkang bagya mulya boten kadromen dumateng para kadang sutresna budaya nggih para bapak lan para ibu para werda muda miwah kumaruna ingkang sadu pantes lamunta sinuba sinudarsana mertapa saking keparipun ingkang menggugati kanthi pahargyan siang punika tasyakuran kanthi katampinipun saha kawinisuda Mas Bagus Prasetyo pinangka dados PNS pegawai negeri sipil pinangka dados abdine negari mugi tansah saged ngemban pakaryan ingkang luhur saha tinebahaken saking sangkala tinebahaken saking sarkara saha binekten saha kanugrahan kaberkahan katur dumateng Mas Bagus Prasetyo Sakulawangsa sumrambah sedaya para ingkang samirawuh. Para hadirin yang berbahagia, siang ini berjumpa dengan Kosmos Music Nyampur Sari yang tentunya didukung bersama Randy Audio Profesional. Tembang-tembang yang terbaik akan kami persembahkan untuk Anda semuanya lewat suara indahnya artis-artis yang bertalenta. Di antaranya ada Henny Parabola, ada juga hadirnya Eva Katulistiwa, dan juga yang baru hadir kita sambut bersama-sama ada Jeng Yuni Zawa. Maka dari itu terimalah salam hormat, salam karahayon dari kami bersama all artisnya Kosmos Music Nyampur Sari. Silahkan artis-artis berdiri menuju ke depan sambil berjemur matahari ya, biar sehat. Sangga
adik padha guyu nggih, ayo. Ayo, Mbah. Mbah lho. Tak kira adik. Ayo Mbak. Ayo guyune Mbak. Mekaten pasukoto saking all artis nggih para waranggono miwah widyawanita ingkang dipun asong kalian Cosmos Music kagem Bajugoto Panglipur wonten ngarsa bejaran studio.